sinabuhi kapandhingan ulunar buka piwaraning kondo kinupin langening budaya luhur pritadya tepa talupi marsudi teteking dharma ingreh kautaman purwakaning kondo narik nuting basa tunggang gunung musurasa yen narasaya karaos mulat sarira ngrusa wandi puruhing dini rasa ngrumangsani liru jalma miluwaca jarwe wis pinakup jang carita ala becik wis gumelar jroning paguliran ya Gusti Jati amrisani pagelaran inggih Purwa saya condro dari pangarteka wis kinurta drate kawasa sahari ratri tangi dari bawana purwateking dosina bilung gumanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan pangkartu mangkar kaya isine rambun kaya Jawa pati ngrebyah dadi padang kutu-kutu alang atuku brunono yang bruno dadi braran tanpa jalan padang terawangan sinari sang Hyang Renawi ingkang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumunggung-munggung mungging kalingan pukir abang merangah lamun baik saya dilan-dilan bumi saya tangu sumur sang Hyang Arka kata semablanganan kering abang ismu jenar kabur bawan sinari sang Hyang Basanto tanam tu katon ijo royo-royo tanat bumi subur moyo-moyo bumi subur pasitan mawur satengati nandur mangkar kawriyan dadi biru moyo-moyo
Pucing gunung ketemelan gedanu kasiluring Prabanjana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega. Tanpa tawis dangu sulai kawula tasih. Dene luar sang apa ya buka garap Tegal sawahi. Anglur suruh tanah bedoti sabi sendunan sesindenan mikul garu lukune. Anggiring raja kayane sawane ana pirambakan Somor Wangi. Sang Hyang Argasa dangu sayenggil katon mula sinaring jagat ring kiblat papan lor kidul Tangguluk. Sinari jagat kang samya rebut biyada, rebut teja, rebut kuwung. Parang detatan wonten ingkang aman dan kekuwung ing raja negari Dwarawati. Ya negaring Dwaraka, ya negaring Jenggol Manik. Apancara kinarya pambukaning kandha. Saredeng panggi krana negaring Dwaraka dumadi saking gulu-gulu bebanjaran. Sinasapanku ya benawi. Tinampi ombak samudra binanglangun kang tanpa pangun. Pegating mangal kapantuk uruting Cakrawala, wane-wane cakring kewisik. Sawane kineping jurang corong, kinepung guwa serung, kinarya sesuai peksi lawet lan jarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelar garis pinggir. Panentu anggur guyung ruyo-ruyo karang kitri. Ruwe-ruwe ron klopo bumi subur pasitan mawur satengati nandur. Tandur mangkar tumangkar kawurian dadi. Gunung-gunung bebanjengan angrangsang langgit lenggah-lenggok lambai pin mijil toya saking sendang-sendang mring tirtane iline pinara-para plaine trambe wadhuk binendung-bendung kinarya hangileni sawah yang patugalaning Narakisma mokal pangula ing tetani bebasan tatan bumi sajengking seluk sedaya tinanduran kang ora kabeh pandya bedari seliang lan pasabinan yayah rukmi sari kang binangga pratiwi. Patugalan Gopura Wijaya kang angger buyuk godhongane ambiyep wae nganti kaya mangrung-mangrung bibitane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo kumantung, sadutan kuciwa jinawi, tunggulan kemaweng sarasaning diri. Ingon-ingon Jaya Jayawen. Sansaya ngrembaka lamun siang aglaring bangunan, lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatanana carane kandheng kanggo ranjing malang lebet tebih saking tindak Durjana Jodi samya saiyek saeka kapti akari luhuring nusa bangsa tuwin negari Dwaraka. Wana kuwimbanging gunung anunggung rinaksa mring lestari kulon tumurun ratu merah sadaya dadi guru-guru kenang lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sampeting sesanggeman sampun tebih saking tindasan sosinan-soyo wada winodanane muman sinamantan daya dinayan suwiji-wiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Dwarawati nalika semula gimanjing marang jaman Cana panjang kunjung pasir pawulir jinawi kemari pakarta-tata Turaharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukuse turut ado kuncarane turut kasusure Manca Praja lah sineta wau ingkang lenggah Ira dados pangajianing para kawula menangiro den ucap dosa namaning Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Padmanaba ya Narayana ya Wisnu Murti Nalendra kepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman risak juga lenggah madaring dampar Cana datar mantra-mantra sipating Ubanaraya Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman dewanekat bagian Angijawantah binayang bayang sang janing Purahapsara Hapsari memang peremban jadi kawis ketinggal tanggung-petanggung Joko loro-loro ingkang samya ngambil pacaring keprabon datan kanton piswanipun Sang Hyang Anangun Tungguling Praja negari Dwaraka memang sang janing Purakadang ingkang sampun ketinggal lenggah nenggih menika telunggaipun Senopati Dwarawati Satria Garbaruji Yengli Sarpura nenggih Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambayuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira ya Raden Bima Kunting ya Raden Singamulanjaya Sang Raden Arya Setyaki mangraken pilenggaipun Pati negari Dwarawati pitaleming Bidara Kandhang nenggih Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara
Kayap sangyong para kawula mipah para wadyabala sampeyan gandung sipo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datanpa selo laben sakadhing para sipo ing jaya bludak gendera ronde umbul-umbul kekiter ngendangu jaya bonde mangsa labuh payung megar menti jamur barat ing mangsa rendu tumbah ngrangapo jatinganing mangsa katiga paratinggal kidem jinem madaring pasewakan negaring Dwarawati Sang Nata Prabu Kresna pirawipun Sang Tapa Begawan Durna miwah ingkang ngoko Sang Prabu Baladewa teng Mandura dadosaken kerja teng penggalih Sigara murwani pangandikan dadi kumbang lewijine panduwe Sang Prabu Kresna ingkang dereng kababaring lisan
Srinata Sumewa Panggatan Marganda Ing Sidendel Pingato Pingatet Punggawa Tinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspitengu Dyono Yang panjrah Sarwarokmo Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Kenyareng teca laliwaran lergi laci sireng dadet wimbo kekanda amrek saparan mangambar ongan
Lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan ngrangi saka oleh wong apa ingkang was munggol tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintan ingsun jagat ung bawana langgeng sinunggi datanaprat ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnenggara ayo ndadekake kaget pangerosi Kakang Patih Udawa dene sira sun pijana ngarsaning manira Kakang Patih Udawa paunut-unut niki dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada mrapating dalahan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa sinuwun ing jawi sanget watos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sarwonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji sembahan kula kepareng kula cemadhong dawuh paduka paunut-unut niki marah manis sira pun Kakang Patih Udawa dadi badal wakil ingsun pranata-tata rakiting kaprajan negara Dwaraka marata diatur kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Kakang Patih Udawa menawi paduka ndang wabtata rakiting kaprajan negari Dwarawati tan tentu sadotan badhang uji wani para kawula sami sayek saeka kapti akor luhuring nusa bangsa tuwin negari Dwarawati mendhaipun para praja inggih boten kendhat anggih tansah gegladhen lah kridane kaperang sawanji-wanji praja paduka katempuh marang muka sinuwun tartentu boten badhe anggepa kunca paduka Gusti Kula Sanata sinuwun Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang abdi kepatihan rembugan sampurna putung sumuga kabandhemna dewaji sembahan kula baunut-unut niki ya Kakang Patih Udawa gawe bombong aturmu gawe bombong tias ingsun teka jangkep kang dadi aturira ora lewat pakareng kang utama tindakna selawase urip Kakang Udawa ya sinuwun namung dereng lan sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti Kula Sanglata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ya Kakang Udawa tiba sepadha-padha ora lewat prayoga nanggonmu lungguh ngadhep ana ngarsaning sun wektu dina iki ana ing Daturya Praja negara ing Ndarawati ning Pasewakan Agung iki Kakang Kresnenggara baunut-unut niki sampun boten kirang prayogi lenggah kawula anggen kula sowan wonten ngarsa paduka dewaji sembahan kula kadangipun Kakang Dimas Setyaki Dimas Garbaruci
Ayo dadake penggali siadi dene sira injun timbali ngadhep ana ngarsaning pun Kakang padha kanthi raja sak praptamu Dimas Setyaki. Kula namit pasang kliman tabib. Dina pinong kula dendemaweng tawang tuwang sinuwun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sesembahan kula trimadya pada prapting dalan Kanjeng Koko Prabu Kresna. Parang paduka miji dumateng bisanipun ingkang rayeng garba rucipun Setyaki kepareng wilujeng. Boten panggelangan setunggal punapa Koko Prabu. Boten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sungkem kula mugi katur wonten karsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu Ndorowati. Ya Dimas Setyaki. Ora pangestunipun Kakang bae tampan ana diatur bekti lawan pun Kakang. Sampun kula pundhakaken jimat paribi. Dayana ingkang satusan Koko Prabu. Prayogan ulunggamu Setyaki Sampun boten kirang prayogi. Lan tatanen barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibuk. Aja nganti ing padha saur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake tuananem Brahma wigatining Pasewakan Dimas Setyaki. Ngestaken dawuh patuhan Koko Prabu Sri Bathara Kresna kepareng ing samangke kula nedya. Anata gelaring para sibuk miwah gelaring para wadyabala ingkang sami gantung sibuk Koko Prabu Kresna kawula nun niki. Nun mangke bapa nemban Durna. Bapa penembaning Sukalima. Damel kaget tias manahipun ingkang putra Punata Ndorowati pun Sri Bathara Kresna. Anggen jengandika rawuh wonten Prajanagari Ndorowati sengkan datan pepuyan menawi alit utusan gandhe sak kembaran agengipun utusan siswa saking pertapaning Sukalima. Malah teka dinten sak mangke jengandika rawuh wonten Prajanagari Ndorowati. Angandi kelawan rawuhipun Koko Prabu Baladewa kadang kuling Mandura bapa Remban Durna. Mugi kepareng ingkang putra ngaturaken pudya pangastawa tuwin pambagya raharja mugi tansah kunjuk wonten ngarsa jengandika bapa Remban Durna, bapa Remban Sukalima. Kula sira bertapa wala. Kamanaka kula kabret kandel buntuting selikur kula nggih anak Prabu. Sampun kemarang kula dipun timbali wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna dinten sak menika wonten ing Datulaya Prajanagaring Dwaraka. Wonten Prajanagaring Ndorowati kanthi kawonten ingkang sanget. Bombong kang tanpa upama. Jriyatanipun prasasat kadedene manahipun ingkang bapa menika kadedene Kejukurkan Wukir Sari. Klepaning Samudra Madu manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Dinten sak menika kula katambi sowan kula kanthi prayogi dipun sugata kanthi kawonten bombong tias manahipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Mboten langkung samtalipun ingkang bapa mugi tansah katur kunjung wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna, anak Prabu Ndorowati. Inggih sampun ingkang putra tambi akarya bombong tias manahipun ingkang putra ing Ndorowati pun Sri Bathara Kresna bapa Remban. Mboten langkung kasekecakna lenggah paduka jengandika bapa Remban Durna wonten ing negari Dwaraka menika. Oh, sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Miwah Koko Prabu Baladewa ingkang rayi ngaturaken budya pangesta tan miwah sungkem kula mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu Ngrawayah Bathara Jagat Patindra Jaladewaku. Yaya kadangipun Kakang Dimas Yayi Prabu Sri Bathara Kresna pun Kakang sawane ana ing negara Ndorowati ditanggepi kanthi becik, ditanggepi kanthi prayoga lan nengsemke ati mbungahke pikir. Ning atase pun Kakang iki lagi wae setahun kepungkur, wis ana setahun pun Kakang ora sowan ning Prajanagara Ndorowati. Teka wektu dina iki pun Kakang sowan ning Prajanagara Ndorowati biyo. Lah keteka kanan negara Ndorowati dadi ngedapi-dapi kaya ngene Yayi. Kanan negara Ndorowati nadanto lagi wae wektu setahun kepungkur pun Kakang sowan ana ing negara Ndorowati. Ning kanan negara Ndorowati endahe kaya ngene, eloke kaya ngene. Inggih Koko Prabu, guyub rukune para kawula. Bandol ngrompol nyawiji manunggal tetunggalan dadi siji. Nggone nyengkuyung Yayi Prabu Kresna madeg nalindra negara Ndorowati lan sangka patrap ingkang becik laku ingkang utama ingkang ditindakake dening Yayi Prabu Kresna iki tansah gawe bombong penggalipun Kakang. Biyo, pun Kakang melu mongkok, pun Kakang melu bombong. Wonten siadi katanging pun Kakang Yayi Prabu Kresna duweni negara ingkang apike kaya ngene, eloke kaya ngene kanane. Besok kapan bage pun Kakang bisa nata kaprajan negara Mandura bisa dadi kaya ngene kanane pun Kakang kepengin banget Yayi.
Inggih Koko Prabu. Tartentu menika sedaya menika menawi mboten saking bandul krompol. Guyub rukunipun sangya para kawula anggenipun nggadahi rasa andarbeni dumateng pangarep ugi nggadahi rasa andarbeni dumateng para kawula. Tartentu ing sakmangke badhe mujudaken negari ingkang ayem-ayem tata titi tentrem. Matsinamatan daya dinayan. Iya, Yayi Prabu yo. Pudya pangastawa wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang bae tampanana. Sartane salam taklimipun Kakang muga katur ana ngersane Yayi Prabu Kresna, Yayi Prabu Durawati. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi ya karya Cundaka Panglingga Murdha amawana kabagyaning gesangipun ingkang layi ing Durawati. Mboten langkung kasekecakna lenggajeng andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Mraja negari ing Durawati menika Koko Prabu Balarama. Ya Dimas. Yayi Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Prajanegara Durawati dina samengko iki. Yayi Prabu Kresna. Kula nyuwun pangapunten Bapa Demban, sewu-sewu kelepatanipun ingkang putrapun Sri Bathara Kresna tadah wadana. Nyuwun pangapunten hamba bilih kula sak mangke kanggep mawantun nyupreksa nglawan paduka jeneng andika Bapa Demban Durna Sukalima kaliyan Koko Prabu Baladewa. Saestu ingkang putra nyuwun pangapunten ing saderengipun kula nyuwun lumebaring sih samudra pangaksami. Jernyatanipun kaget penggalipun ingkang putra ing Durawati sareng kula tampi rawuhipun Bapa Demban ingkang janur gunung kadingaren. Mula saking menika mboblitipun keparengaken ingkang abding Durawati nedya nyuwun mriksa saha nungsung mawarta menggah menapa ta wigatosipun. Menawi sak mangke kepareng tumunten kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah kawula negaring Dwaraka Bapa Remban awi kula dherekaken apan catur netra manjing wonten ing kedaton kaliyan ingkang putra punata Ndrawati Bapa Remban Durna. Wah lole sama lole kandang bluguduk manyar-manyar. Kamanaga kula kaprit kandel bututing Srikara inggih anak Prabu inggih. Nuwun sewu anak Prabu Kresna. Gandeng sowan kula wonten Prajanegari Ndrawati menika ngandhi kaliyan ingkang Raka. Menika minangka cagak tuwakipun ingkang Bapa ing Sukalima. Anggen kula ing sakmangke badhe ngaturaken salah satunggiling wigati. Mula saking mriku gandeng sowanipun ingkang Bapa menika ngandhi kaliyan ingkang Raka pun anak Prabu Baladewa Mandura menika ing sakmangke kadang wredhanipun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna kula aturi munja atur pangandikan. Wonten ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna mekaten buwurban. Iya saderengipun ingkang Bapa matur wonten ngarsa sing ngandika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu Baladewa piye Yayi Ndrawati? Kula nyuwun sewu saderengipun sing ngandika dipun kanthi rawuh wonten Prajanegari Ndrawati dening Bapa Remban Durna. Wonten wigatos menapa Koko Prabu Weladala. Mengkari matur kok pun Kakang dadakon sambutan bareng to iki Yayi. Nyuwun sewu Koko Prabu inggih. Limrahipun menika mekaten. Jernyatanipun sing ngandika menika ingkang dados cagak tuwak negari Ndrawati ugi ingkang dados pangombyong rawuhipun Bapa Remban Durna. Oh ngono. Inggih Koko Prabu. Ya. Ingkang sepisan sowanipun Kakang iki amakili kelawan pangandikane Yayi Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Jalaran dina sakmengko banget nggone mbutuhake kelawan pun Kakang ing Mandura. Merga iki mengku sing bakal ndaturake kelawan Siadi ana sambung rapete magepokan kelawan lakone Siadi Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Jalan ingkang dibutuhake dening Yayi Prabu Duryudana iki ora liya gethok gandeng jenenge kelawan Yayi Prabu Kresna. Mula kang saka kuwi pun Kakang nggone matur iki ingkang sepisan ngaturake salam taklim sartane sungkem Yayi Prabu Duryudana ngersani Yayi Prabu Kresna. Inggih Koko Prabu kula tampi katuraken wangsul wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Ya Yayi monggo pun Kakang bakal matur. Lah banjur ingkang angka loro babakan wigati apa ingkang bakal pun Kakang ngaturake utawa babakan wigati apa ingkang banget dibutuhake dening Yayi Prabu Duryudana kuwi dudu kok wewenangipun Kakang. Babakan wigati utawa sesambutan ingkang bakal diaturake dening Yayi Prabu Duryudana kuwi dudu bab perkaranipun Kakang. Merga nuwun sewu. Eneng kene pun Kakang iki dikanthi sowanipun Kakang ning Prajanegara Ndrawati iki dikanthi karo sesepuh kami tuwaning Prajanegara Ngastina.
Pun Kakang Swana ning kene iki dikandhi dening Pujangga Negara Ngastina, nujung Negara Ngastina ya kuwi ora liya mung Bapa Nembandur ing Sukalima. Mula kang saka kuwi ingkang luwih mangerteni sarta ingkang luwih priksa babagan apa ingkang kepengin diaturake Yayi Prabu Duryudana kanthi lidah sinambung ya kuwi Bapa Nembandurna tak pasrahke wonten ngarsa jengandika Bapa Nembandurna. Oh, lole. Kula niku rekane kula niku mau matur merga kula niku sedina niki pun kesel. Lho. Jengandika mriku sayah menapa Bapa Nembandurna? Oh, jenengan mboten ngertos gawean kula to, Nger. Kula dinten iki wau ngusungisan. Jangan niku Brahmana kok trima ngusungi bareng-bareng kados ngoten niku. Wah, ngarang nggih sampean kok Nger. Pemasukan teng pertapan Sukalima menika nembe seret. Pun kula banyoni bola-bali nggih tesih seret mawon. Kula niku ngantos bingung ngatos punjangan kula badhe. Wah, nguripi seswa-seswa kula mriku. Oh, ngaten. Nggih. Lajeng wigatosipun Yayi Prabu Duryudana menika sinten ingkang badhe ngaturaken? Nggih menawi sing ngandika kestu kula aturi panjenengan mawon ingkang ngaturaken. Menawi sing ngandika nyuwun supados kula ingkang matur ngersanipun anak Prabu Kresna ingkang rayem menika nggih sakiat-kiat kula badhe matur anak Prabu. Oh nggih, kula sumanggaken Bapa Nembandurna. Nggih. Oh, nuwun sewu saderengipun anak Prabu Kresna. Sami anggen kula badhe matur wonten ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Mboten dados menapa Bapa Nembandurna. Nggih. Ingkang sepisan leres ingkang sampun dipun ngendikaken dening ingkang Raka inggih anak Prabu Baladewa. Sowan kula sepisan wonten mriki tuwi kawilujengan paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna miwah kawula negari ing Ndarawati. Inggih. Dungkaping kengangka kalih wigatos ingkang kepengin dipun tanjiaken dening ingkang Bapa binandunging Karna binetamba pakul sinambiwara. Pawarta ngendikaken, pawarta nyanjangaken, ngondangaken bilih dinten sakmenika wonten Praja Negari Ndarawati mboten sanes kejawi amung jeng andika anak Prabu Sri Bathara Kresna menika sampun wonten setunggal candra rikalenggan sakmenika kabar ingkang kula tampi lho menika nggih. Sing andika menika mupu putra, sing andika menika ngangkat salah satunggaling putra. Putra angkat junjung. Putra angkat inggih menika pun ingkang kula tampi kabaripun menika Endang Lara Temon. Nuwun sewu Bapa Nembandurna lakar kaleresan mekaten. Sampun wonten setunggal candra menika kula nedya. Kula sampun namupu anak. Nanging kok sanes Endang Lara Temon menika sanes. Nanging Endang Lara Temon. Nggih niku. Wong kula niku dikirimi fotone. Endang Lara Temon menika glowing sanget. Endang Lara Temon menika kula sing ning atase kula menika tiyang sepuh, kula menika saged kesengsem kalian elakipun entahipun pasuryanipun Endang Lara Temon menika. Inggih Bapa Nembandurna lakar kaleresan mekaten. Wekdal sak menika Endang Lara Temon nggih anak kula sampun cumandhuk wonten Praja Negari Ndarawati. Kamangka Endang Lara Temon menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Inggih kula paham kok nggih kula menika mangertosi. Kula menika pitados. Sing jeneng wanita mekaten sing jeneng wanita mono menawi nedeng dungkap dewasa kamangka bocahe ayu pasemone mbranyak menika ngibaratipun kembang ingkang nedeng mekar-mekaripun. Inggih satemah kathah sakathahing kembang ingkang nedya kepengin nyecep dumateng Endang Lara Temon anu kembang menika kala wau. Inggih Bapa Nembandurna mekaten. Inggih lajeng ingkang dados wigatosipun sambung rapetipun jeng andika nanjaken babagan anak kula pun Endang Lara Temon menika menapa? Menika ngaten. Oh, nuwun sewu anak Prabu, nuwun sewu saderengipun kula nyuwun pangapunten. Kula niki jancane kajeng matur kalih panjenengan menika kula niku rumangsa isin, kula menika rumangsa pekewa. Jan wonten mriki menika lenggah ingkang Raka. Mboten dados menapa Purban kula aturi paring dawuh kemawon. Ngaten. Sampun wonten setunggal utawi 3 hari 3 dina ngaten mboten sanes setunggal menika mboten sanes. Sampun wonten 3 hari utawi 3 dinten rikalenggan menika putu kula pun Lesmana Mandraguna Kumara menika
Alon-alon mawon Bapa Demban. Kula menika gugum anak Prabu. Lesmana niku jare kepengin rabi bola bali, kepengin rabine gaweane mung ngendang terus. Ngendang men kendangane mboten mutu. Iya, ki matur. Nggih. Ditata artine, digawe semeleh pikire. Nggih. Wong matur wiganti mriku dipun pidhangetaken kanthi terwaca. Kula atur panjenengan mriku kawan Yayi Prabu Kresna mriku dah cetha kedah tetela. Nggih, singkat padat dan mantap. Nggih. Menika ngaten, sampun wonten 3 kali kalenggan sak menika putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika kaya dene wong kedanan. Kaya dene wong kepranan jroning atiku. Putu kula Lesmana Mandrakumara menika. Inggih. Rikala semanten ngantos gelor-gelor gulung-gulung gedrok-gedrok anggenipun nangis. Nyuwun tulung bengak-bengak kalih tiyang sepuhe. Inggih ingkang rama inggih menika anak Prabu Duryudana. Inggih Bapa Demban. Kula menika bingung. Ngantos ing samangken nalika semanten kula dipun sumanaken kula dipun timbali nyaket wonten ngersanipun anak Prabu Duryudana. Wigatosipun inggih menika kula kedah ngeteng-tengi. Ngeneng-nengi. Kedah ngeneng-nengi dumateng parangisipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika. Kamangka kula nuwun sewu. Nalika semanten anggen putu kula Lesmana menika gandrong kaliyan sawijining wanita menika mboten namung levelipun gandrong sing mengagumi tok menika mboten. Nanging kula nuwun sewu Lesmana menika ngibaratipun prasasat menawi mboten kelampahan gayuh nglampahi katresnanipun menika Lesmana badhe gantung. Wonten ing wit kacang. Mrika kula nuwun sewu nggih, susahipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika ugi dados susahipun ingkang Bapak Ingsa kalima. Kamangka kula nuwun sewu nalika semanten sampun kula dangu putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika sampun kula dangu nggih. Putuku cah bagus. Sapa jancane wanita sing iso gawe kowe nganti kedanan kaya ngono kuwi? Piyambakipun blaka, piyambakipun punika waloka. Eyang Penemban boten wonten setunggaling wanita ingkang keduka saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun ingkang wayah pun Lesmana Mandrakumara kejawi ampun atmajanipun enggal atmaja angkatipun Wah Prabu Ndarawati inggih menika pun nendang lara temen. Kaget mengkalipun ingkang Bapak Ingsa kalima. Kula menika bingung. Nuwun sewu lho nggih. Jengandika menika dados pujangganipun para Pandhawa. Tartentu perbawanipun menika ageng sanget. Mila kula menawi sowan wonten Praja Negari Ndarawati menika saking omah kula wis tata-tata ati kula. Lek kula ngrakit ukara, kula ajeng matur kaliyan panjenengan pun kula tata. Aja ngasi mengko kleru. Ing tembe mburine bakal nuwuhake rasa ingkang boten sae. Utawi boten ndamel renaning penggalih paduka Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Pun kula tata apik-apik mendugi mriki tesih sasar susur omongan kula kok. Inggih boten dados menapa Bapak Penemban. Pramila kula nuwun sewu. Sowan kula menika waleh-waleh menapa namung badhe ngebon-bon ingkang cecawas wonten. Sowan kula menika minangka lidah sinambungipun Anak Prabu Duryudana, sowan kula badhe nglamar. Sowan kula badhe ngemis. Dumateng paduka Anak Prabu Sri Bathara Kresna keparenga kestu amaringaken ingkang putra inggih menika pun nindang lara temen ing sakmangke badhe kula boyong wonten negari ing Astina badhe kula dhawuhaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi boten dipun paringaken kula nyuwun katerangan kegumanthok lan alasanipun menapa kula nyuwun katerangan ingkang cetha nggih Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Jalaran kula nuwun sewu. Menawi samangke jengandika Anak Prabu Kresna menika kedu maringaken ingkang putra inggih menika nindang lara temon. Kaboyong wonten negari Ngastina samangke badhe dawuhaken dening putu kula Lesmana Mandrakumara menika samangke tartentu jengandika menika sampun dipun anggep kemawon. Pasederekan, pasramungan antawisipun negari Ndarawati kaliyan negari Ngastina menika sansaya remaket silaturahmi. Antawisipun kawula wonten Praja Negari Ndarawati kaliyan kawula wonten Praja Negari Ngastina menika sansaya gathuk, sansaya marem, sansaya caket. Sriyatanipun kula nuwun sewu rati dhawuhaken ingkang putra kaliyan pun putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika ngibaratipun untumaken balung ingkang pisah.
gathokaken daging ingkang renggang. Daging ingkang renggang. Menika mentah napa mateng sumangga. Mekaten bapun Mbak. Nggih. Tartentu ing samangke antawisipun nindang nggih badhe dados temanten ingkang sak rambut sarimbit. Menawa kula nyuwun katerangken gumathok nek dipun paringaken, kula ngaturaken panungging tanpa pepindhan. Menawi wonten panggil rupanipun menapa kula aturi ngendika kemawon nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lengleng ramyan ingkang Driya Leriwang Candra katawangan sumu ing jas katuh ridan limut kapiarsaning rodi remeng triyoma nawung kekuwunging jewang wis eso jagat pangestu wayah Bathara jagat Bapa Wremban Durna. Kula nyuwun sewu ingkang sepisan ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan wondene paduka Bapa Wremban Durna miwah Kaka Prabu Baladewa sampun kesdu rawuh wonten ing mriki. Nggih, kula ampun beto gula teh. Nggih. Lajeng ananggepi dumateng atur pangandikanipun Bapa Wremban Durna babakan anak kula pun nindang lara temon ing sak mangke badhe dipun dhaupaken dening anak kula ing Ngastina mboten sanes kejawi namung inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara Bapa Wremban kula nuwun sewu. Ing sakmangke salah satunggiling putra calon temanten kakung miwah calon temanten putri ingkang sampun dipun pacangaken dening tiyang sepuhipun tartentu ing sakmangke badhe wonten rembag ingkang badhe dipun lajengaken antawisipun calon temanten kakung miwah putri. Lah menika badhe dipun pacangaken kadosipun utawi kajengipun samangke tukar cincin menapa-napa kadang ngaten. Inggih Bapa Wremban Durna. Nggih. Nanging kula nuwun sewu lho Bapa Wremban. Anak kula pun nindang lara temon menika lak dereng nate sumerep kalawan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Tartentu ing sakmangke Lesmana Mandra Kumara ugi dereng nate sumerep kaliyan anak kula pun nindang lara temon. Oh lah nek menika sampun. Wah, putu kula Lesmana Mandra Kumara menika sampun sumerep dumateng pasuryanipun inggih menika ingkang putra pun nindang lara temon. Lumantar pasumenan nalika semanten kula ugi sisih anggen kula matur lho anak Prabu kula nuwun sewu dereng rampit anggen kula matur kula wau. Inggih kados pundi? Kula tu yang nglajengaken anak kula pun Lesmana Mandra Kumara menika nalikanipun malam jemuah. Menika nendra nggih, menika nendra menendra. Bar tabuh 6 menika sampun nendra, sampun sare putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika sampun sare. Jalaran saya anggenipun mancing kalian pados kodhok. Mekaten Bapa Wremban nggih. Sangka kesele sangka sayahe tumuli putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika turu sore. Lah piyambakipun menika nyumen pinanggih kaliyan nindang lara temon.
piyambakipun menika nyumpena dipun ladosi dening ingkang putra inggih menika pun Endang Loro Temen. Ngendikanipun mawi gaya helikopter mekaten. Napa niku wau kaya helikopter? Niku napa pun, Ban? Kirangan wong sing matur putu kula Lesmana Mandrakumara kok kula ya ora dong kula niki mung wong tuwa. Mekaten Bapak Ban. Lah nggih menika ingkang tak tosaken jalaran wonten saking mriku menika tukul raos tresna antawisipun Lesmana Mandrakumara kaliyan Endang Loro Temen. Inggih, inggih. Nanging kula nuwun sewu kula lajengaken sing jeneng anak menika menawi dereng wonten raos tresna sami tresnan tresnanan. Wela. Menika kadang kula kok sampean guyoke. Oh, kula nuwun sewu. Wau niku kula sing gugup. Sareng kula matur kula pun blong ati kula. Malah genti mriku sing gugup. Nggih nuwun sewu Bapak Remban. Kula menika matur kalian Priyagung tartentu kedah kula tata atur kula. Nggih, nggih. Nggih. Kedah sami tresna utawi keplok tangan kalih menawi antawisipun Lesmana Mandrakumara kaliyan Endang Loro Temen menika salah satunggalipun boten sami ngraosaken tresna tartentu ing sak mangke tembungipun namung badhe dumugi keplok tangan sisih ateges boten mungel utawi boten badhe dados anggenipun Lesmana Mandrakumara kaliyan anak kula pun Endang Loro Temen kepingin badhe mbangun bebrayan. Nggih, nggih, kula paham, kula ngertos. Inggih Bapak Nemban. Lajeng kula nuwun sewu. Sing jeneng tresna menika gegaranipun tiyang akarang menika sanes kok bondo, sanes kok rupa. Pawitanipun menika namung ati kaliyan nadi. Menawi sampun sami tresna antawisipun calon temanten kakung kaliyan putri sami anggenipun nenimbang raos katresnanipun tartentu ing sakmangke badhe gathuk. Nggih, nggih. Wong urip teng Madyapada menika prinsipipun utawi gegaranipun menika namung otak-atik gathuk otak. Menika inggih. Meneng samangke diotak-atik menika kok gathuk, tartentu ing sakmangke badhe nuwuhaken gothak. Menika digothak kok mboten gathuk terus mboten otak-atik. Wes samangke dipun obat-obataken mawon. Begawan Durna ki omongane ngawur. Pun ngajenge to Yayi Mas. Priyagung ki ya diajeni iki mawon. Ya Kakang Udawa. Menika inggih, inggih Bapak Nemban. Nanging kula nuwun sewu. Menawi sak mangke antawisipun calon temanten kakung kaliyan putri mboten gadhahi raos tresna, lajeng menawi dipun peksakaken sak mangke dadosaken bab ingkang boten kirang sak mangke dadosaken bab ingkang kirang prayogi malah ing sak mangke badhe nemahi tumrap tiyang sepuhipun calon temanten kakung kaliyan putri ing sak mangke menawi anak kula pun Endang Loro Temen boten purun dipun dhawuhaken kaliyan anak kula pun Lesmana malah ing sak mangke menawi dipun peksa kula ingkang ngraosaken sabab jalaranipun lho Bapak Nemban mula saking mriku kula nyuwun pangapunten. Kula dereng saged matur kathah babagan kersa utawi purun menapa mboten anak kula pun Endang Loro Temen anggenipun badhe dipun dhawuhaken kaliyan Lesmana Mandrakumara sakmangke kula ingkang badhe nanting dumateng anak kula pun Endang Loro Temen lho Bapak Nemban. Sikra-sikra yen permana gansa sikra ngrakit nawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya kurta kurore kakiri ro nanggana magawe kelarira wang-wang Tidem madaning kawontenan negaring Durawati nalika semanten dadi datan mubah datan musik Pandhita ing saka lima sareng nampi pangandikanipun nata Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju kanyut jare wong inang warju jare wong ngecoh Inangung itu durung abang itu durung manding kasarudasaring pertolo yak ngarsa tangkep ing kuri kok pasiban buru abuk
Apa kang dadi darunane? Ora ana macan pun kadang gajah ingkang medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun utusan saking Karang Kadempel. Atmaja Sang Kilurah Semar Badra nggih Sang Kilurah Petruk kantong bulung mimah Sang Kilurah Bagong ingkang mantun minggah madaring daturi praja negaring Darawati. Kepeper wepe pindha sata metaraga kaget kang samya mangrombaing mro kawula kancana daya piyak-piyak jeruk dalah jeruk dalah jeruk dalah jeruk dalah. Sinongwati jagat kinari among
Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amreganggeng awita denjeng-denjengan Niwangsuk mono mangadeni luwih ana sasmintan ingsun jagat ung bawana langgeng sinunggi tatanawrat Bapa Nemban Durna wonten timbalan anak Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula matur wonten ngarsa paduka jengandika Bapa Nemban Durna ing Sukalima dumadakan babak anglayani jujulan usuli menika praptanipun Manakawan Bapa Nemban lole nuwun sewu anak Prabu nuwun sewu mboten kateges kula menika ngilang-ilangi raos hormat paduk raos hormat kula wonten ngarsa paduk anak Prabu Sri Bathara Kresna menika babar pisan mboten nanging kula nuwun sewu menika pasewakan agung wah menika pasewakan agung menika marepatan agung sangya para kawula negari Ndrawati kaliyan Nalendra Ndrawati anak Prabu Sri Bathara Kresna lah kok klebon kere-kere kaya ngenten iki wah nuwun sewu pamanggihipun ingkang Bapak tartentu Petruk lan Bagong mereka wong ora duwe. Nggih. Wong ora duwe mereka kadat saben sowan ning gone piyai, sowan ning gone Nalendra mereka mung arep jejalo. Lha saking mrika menawi ndaraturipun ingkang Bapak pun gek paringi nyepulo gek kan minggat. Mangke rumiyin Bapa badhe kula dangu sowanipun Panakawan Petruk lan Bagong menika. Nggih, kula sumanggaken anak Prabu. Petruk kan rong bolong sawise asu kang dadi napas asat kang dadi riwi padha kanthi slamet sak pratamu Panakawan Petruk kan rong bolong nona amit pasang Kalimantabe atinebena ing iloduni dumawahing tawang tuwang linepatno ing tolak manu sinuwun kepareng paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nimbali dumateng ingkang abdi ing kapetrukan pun Petruk kan rong bolong kepareng wilujeng pisowan kula mboten manggalang setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk saandhap foto paduka Gusti kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Petruk. Tak tampa bektimu ora lewat pangestu tampanana ya Petruk. Nggih sinuwun, sampun kula pundhi karya jimat paripe ndayanana ing kasantosan sinuwun. Ora lewat panayoga nonggon mulungga. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet tekamu Panakawan. Sindane pargae Pak Dalang. Panakawan Bagong. Gong. Iki timbali kok ora. Timbali. Aku iki maca komentar live streaming wayangan mambengi terus aku. Ngopo Sinden kan pargae Pak Dalang. Apik tenan ya komentare. Ya meng komenanmu kok. Aku wis timbali to. Heeh, timbali sinuwun Kresna ket mau. Oh nggih, sinuwun monggo kula dherekaken neng ndi. Lho, nimbali kula padha kanthi slamet tekamu Panakawan. Oh nggih, wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampanana Bagong. Nggih, sampun kula pundhi karya jimat paripe payogana. Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha kanthi slamet tekamu Panakawan. Nggih Bapa Remban. Heeh. Slamet tekamu. Wilujeng boten manggalangan setunggal menapa bekti kula kunjuk. Heeh Petruk, pangestuku tampanana ya Panakawan. Nggih. Sampun kula pundhi karya jimat paripe daring kasantosan. Heeh, prayogakna sampun boten kirang prayogi. Wah, Panakawan Bagong padha slamet tekamu. Ora urus. Gong. Timbali Piyai Agung. Nimbali ngelokke aku kere kok. Trima aku luwung lungguh kene. Lah ngopo? Wis to, Tru.
Negara ngendi wae kanggen ketekan Begawan Durna. Ha. Wis ora arep apik kedadiane. Wis ora kena ngono kuwi kok ya iki dibagekke iki. Kowe iki dibagekke kanthi apik ya saurana sing apik. Mah sak gendakane iki mah. Lho, Ora jane kowe ngopo ta ning perkara karo Begawan Durna? Awake dhewe lagi wae teka mah lho, Tru. piye? Begawan Durna kuwi omongane kok wis atos ning ati. Coba to. Ya bener awake dhewe iki mung drajating batur, awake dhewe iki mung Panakawan. Ning awake dhewe iki wong kere, Tru. Loh, Lah jane iya. Ah iya. Ane kali sengen kuwi wis cetak awake dhewe kere iki mbok ora usah diblakake ning kene, wong iki ning ngarepe kalayak ramae. ha. Aku dadak ngendika karo Sinuwun Kresna. Niku Panakawan kere-kere niku ora wurungan nek suwaneng piyai-piyai mesti mengarep njejaluk pun gek mang paringi nyepuluh gek kan minggat. Awake dhewe kok padake apa Petro? Apa? Wong ngemis. Dumah awake dhewe wewujudane sarwa kaya ngene dikira awake dhewe iki adol welas. Lah atiku, Tru. Kowe iki ra trima kok nangis. Ah sedih. Ngene-ngene kok iki gaweane sing gawe urip. Ngene-ngene kok titake Gusti. Aku ki ndek wujudan kaya ngene aku ora tau ngresula, malah wong kono-kono sing dumeh sugih, dumeh dinahi jabatan kok sak dileme dhewe karo kawula cilik. Heeh ya, Kang. Heeh, mula ora sudi dibagake karo Begawan Durna. Wis kon meneng kowe. Wah, Bagong wis sia-sia karo aku. Sia-sia ya ben Begawan, anu penemban. Kula niku nek sampean pengen diajeni ya ngajenana. Kula niku ngajeni ora kok mergo kula kepengin diajeni niku mboten. Wong urip niku fleksibel, wong urip niku tanpa pawitan, ora njaluk, ora nyilih. Kala mangsane ditimbali ya kudu manut. Kula niki fleksibel, urip kula tak setel netral. Kula niku ora ndek masalah karo sapa-sapa. Ya meng kula niku rumangsa kula ya ora ngrugake sampean, kula niku rumangsa kula niku ya ora ganggu karo sampean, nek kok sampean ucape sengsara karo Bagong. Apa pancen dasare Bagong niku saeleke wong? Apa pancen Bagong niku sakleleteke jagat? Apa sampe sakerene Bagong, saking kerene Bagong, saking eleke Bagong, saking asore derajate Bagong sampean nginongane kula. Ora atiku sampeyan wae. Ora wurung ngomong gember kok. Padake kok bayangno. Aku ki nek ngomake RT, ning desaku ki RT tekan kene ngomong dipadake. Wong kene kon ngeki 10.000 kek kon minggat ya apa ora. Wis meneng. Wah diulu mbele. Jijik ora. Oh ya wis ora apa-apa. Ora nampa. Kowe ora nampa lek kumbakeke ora patheken Bagong. Ya wis aku ya ora butuh kowe nang kene kok. Aku mbutuhke karo Sinuwun Kresna kok padha ora. Panakawan Petro padha kanthi Raja Sakratamu. Sinuwun Mandura lenggah teng mriki. Iya. Padha slamet kamu Petro. Nggih wilujeng mboten manggalangan sunggal menapa sinuwun. Kepareng wong turun beti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula sampun kula pundi nggo jimat paribe dahaning kasantosan. Prayogakno sampun mboten kirang prayogi. Wong edan Bagong padha Raja Sakratamu. Wong edan Bagong padha slamet kamu. Lho nek wong iki mangkelke ati to Petro. Gong. Timbali Sinuwun Mandura. Iki saya atos suarane iki, Tru. Saya mah aku ngladeni wong-wongan atos iki. Aku ki sowan mrene iki golek ketentreman. Aku sowan mrene iki ngrem-remke penggalih negara Ndrawati iki cerak segara. Iki mau karo wis mancing sikik ta aku mau. Heeh. Aku munggah Ndatulaya kok dionekke wong edan, mau dionekke wong kere, dionekke wong edan. Apa aku ki tau edan apa piye, Pak? Ya ora ketang dhisik aku ditinggal yangku, aku rada kendir cenan aku dhisik. Ora urung ngontutane ming masa lalu, ora Tru, tenan aku ki. Mbak ya aku ki isih lumahe menungsa lho, Tru, mbok ya dibageke sing apik. Ya wis kuwi lah. Mbageke wong siji kok le ngadi-adi. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha slamet kamu. Wong bagus dhewe sak donya padha slamet kamu, Bagong. Gong mesti timbali apik-apik ngono kok.
Pokoke tau weruh aku kaya Jeffrey Nicole apa piye? Aku kok le ngece timen ngerti rupaku elek kaya ngene. Mbok ya sing sedeng-sedengan wae. Aku ki ora bagus, aku ki ya elek ning kok. Ha iya. Mbageke kok le ngelulu sajae ngadi-adi. Wila ya wis kono kawan Bagong padha slamet tekamu. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nggih, sampun kula pundi? Bagong, Wonten dawuh. sowan Alendra kuwi kena-kena wae. Nggih. Nanging prayogane yo nganggo unggah-ungguh. Nggih. Sawangen kakangmu Petruk. Sowan Yayi Prabu Kresna ki nganggo busana kejawen komplit kaya ngono kuwi, mergo sowan ing kraton. Nggih. Sowan ratu ki ya kudu laku dodok kudu nyembah. Kuwi unggah-ungguhe Petruk ngaturke bekti, dibagekke matur kanthi jangkep, ora kelong, ora cicir, ora sisip mature. Nggih sinuwun. Nanging aku nyawang dapuranmu kok mangkel. Mangkel sebabe napa? Bedakno to, sawangen kakangmu Petruk iki sowan nganggo busana kejawen. Aku sowan ratu nganggo kathok cekak kaya ngono kuwi. Mongko gedhe bol nggon mburine. Mongko sendalmu wis sama kaya ngono kuwi. Dijiki disawang wong akeh. Karang kula niku wonten ngaten iki. Kula niku diblangkon memen sesak. Ukuran 54 niku nggene anak kula e. Mongko sirah kula ukurane 75. Sirah apa? Galon kuwi. Lah tenan Tru, surjanku ya wis momrot dipangan tikus. Pangan tikus wirok sing cangkeme amba-amba kae lho, Tru. Heeh. Ngalah. Nggih ngapunten sinuwun. Leh kula sowan ratu niku kirang meranani ing penggalih. Bab nggonmu nganggunake busana ora dadi ngopo, nanging sing gawe aku wirang. Sing gawe aku wirang ning atas aku ki nata Mandura Prabu Baladewa ki kadang werdani Yayi Prabu Kresna. Kowe sowan ratu kok ora laku dodok cenanangan lehmu mlaku. Sowan ratu ora laku dodok ora nyembah marang ratu Yayi Prabu Kresna tajak salaman ki anggepe kancamu dhewe ngono apa piye? Gong. Sesukne kena melu sowan sinuwun sapa wae kena ning nganggo unggah-ungguh. Anggepmu aku ora nganggo unggah-ungguh apa piye? Lho. Kowe salaman karo sinuwun Kresna iki wis ora apik banget lho, Gong. Kesane didelok streaming ora apik banget lho iki. Iki dina iki wong ndelok cacahe wong 2300 ndelok lho, Gong. Nek ngerti leh kowe sowan ning negara Ndrawati mongko sinuwun Kresna kuwi ratu agung, kok tojak salaman. Anak kuwi ngene, Tru, tak kandhani. Piye? Aku salaman karo Kresna ki ya muga-muga ora dadi lara penggalih sinuwun Kresna. Merga kuwi mujudake keakraban antarane Bagong dan Narayana. Kowe iso muni akrab ki piye awake dhewe kawula cilik. Lho, justru merga kawula cilik sing nyoblos sinuwun Kresna iso dadi ratu. Ngono lho. Heeh. Dadi nek sinuwun Kresna ora lara atine tak salaman, ora lara ati nek dijak salaman karo kawula cilik kaya aku ni teges piyambake panjenengane beliau kelingan nek dhek iso duweni derajat pangkat ki merga sing milih kawula cilik kaya aku karo kowe ngene iki. Oh, ngono ya. Heeh. Dadi sing kempor-kemporan ning kono kaki wong sing ora eling karo sing nyoblos. Ming modal detrok. Mbasan dadi lali. Heeh ya, Gong. Heeh. Wong ibarate pil kabeh kuwi nek lali dadi. Nek piyayi kaya sinuwun Mandura kae nek dadi lali. Weh lah, Saya ngina karo aku. Meneng-meneng wis. Gek matur, Tru. nggih ya. Nyun pangapunten sinuwun Kresna nek adi kula Bagong niku rada cerewet. Oh, takoni aku cerewet kok, Tru. Nggih. Ya ora dadi ngopo Petruk mata diake matur. Ana wigati apa sowanmu ning negara Ndrawati apa ana saka karep pribadi? Apa diutus dening wong atuamu ya Kakang Semar Badranaya? Sowan kula ingkang sepisan badhe ngaturaken tebasiti sekul binunteling ron klapa apuren ta mbobile wonten lepat kula sinuwun. Saderengipun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk lan kula ugi ngaturaken sungkemipun rama kula inggih menika Kyai Haji Semar Badranaya. Semar mundak pangkat. Wis menengo tegong junjung derajate wong tuwa ki apik banget. Heeh, wis gak kono. Ha.
Kula ngaturaken sungkemipun bojo kula inggih putra panjenengan. Nggih menika pun bojo kula Sang Dyah Ayu Prantawati. Iya Petruk tak tampa kabeh. Nggih nggih. Dung kapangka kalih. Sowan kula mriku dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking karepan kula pribadi, sowan kula mriku dipun duta dening Bapak Semar kula dados duta Panglawung. Duta Panglawung, duta kongkonan Panglawung Rajawati. Sapa ingkang tekaning Pati Petruk? Mboten sida, mboten sida. Duta utusan saking Karangkadempel. Bila rikala semanten Bapak Semar menika nuwun sewu kula tak crita riyin. Iya Petruk, nggih. Nalikanipun setunggal Candra kapengker pas dina niki. Nalikane wayah jam 3 sore nalikane Bapak ajeng ngadan ngasar teng musala. Bapak niku nemu bocah lanang isih Joko niku nangis teng jero langgar. Lah bingung bapak niku janjane anake sinten, bapak niku bingung. Bapak mboten ngerti niku anake sinten, kok mara-mara enten musala pribadine bapak. Bapak tumuli ndangu kan lare mriku. Le, kowe anake sapa? Kowe omahmu saka ngendi? Bocah niku ditakoni ming gedhek. Lah banjur kowe saka ngendi eneng kene karo sapa sing ngeterke sapa sing ngancani kowe sapa lare niku nggih ming gedhek. Lah sareng lare niku dikanthi kali bapak bubar salat ngasar bapak ngejak bocah niku teng omah. Nah nek aku semanten ngepasi ibu-ibu PKK do latihan senam. Tumuli do nyambel bawang enten griya teng pendopo kula nika. Iya Petruk nggih. Nyambel bawang bocah niku kendhahar, bocah niku gelem maem. Weh, nek madang edian mongko awake ming cilik ning porsine kaya wong sambatan. Kula ale Bagong niku anti mbaten, bocah ki apa bar ngecor apa kepiye ngono ya. Oleh madang ora sebaine. Iya sak banjure, sak banjure mun menika. Sisan wonten mriku wonten kemalan ibu-ibu PKK sing do latihan senam menika. Lah saking mriku sisan dirembuk. Bocah niku ditakoni kalih ibu-ibu, kalih mbak-mbak. Ditakoni kowe anake sapa nggih ming gedhek. Ning sareng ngunjuk toya saking bapak, mbuh wedang teh niku ming disebul kalih bapak, bocah niku terus iso omongan. Mbok bilih sudi mestani dateng kula. Kula mriku mboten gadahi jeneng. Awit kula mriku prasasat kadidene nalikanipun semanten mriku peningal kula peteng. Tumuli kula wungu wonten sak lebeting langgar menika Kyai. Matur ngoten niku bocahe. Bocah niku mboten duwe jeneng, bocah niku bocah lolo. Tumuli kalih bapak sisan gawe bancaan. Bancakane mung ngangge turan sambel bawang, terus enten kulupan godhong kamplong. Mbok nek enten ngriki enten mboten kulupan godhong kamplong niku kula mboten dong. Godhong kamplong kuwi apa gitu? Godhong kamplong mriku godhong kates. Godhong pepaya nek cara Karangkadempel menika jenenge godhong kamplong. Mangkono Petruk nggih. Lah dibancaki kalih bapak. Digebrake mong-monge dibancaki bocah niku dijenengi Bambang Senet. Rampung bapak ngujubke kenduri bancakan adik kula si Bambang Senet niku udan gembebrus. Udan deres campur bledhek, campur angin. Lah ibu-ibu PKK mboten sida wangsul nginep teng omah. Monggo enten sing tesih kuliah niku jenenge Nisa. Niku dijak turu kalih Bagong. Ora tumbak cucukan kowe truk antem ndasmu kowe. Ngawur ora aku turu karo bojoku kok. Eleh apa? Bojomu tekan lunga tekan turu ning gandhok kok ora. Kowe ngejak wedokan kuwi kok ora truk yakin mbok sumpah. Aku mung takon anu kaya bocah kae mung takon memperbarui WA-ku. WA-mu kowe. WhatsApp kuwi lho, Tru. Aja salah tampa kok kowe iki ora kaya ngono. Niku. Lautan gembebrus serang beberapa waktu sampai 1 bulan. Mriku adik kula sing nomor 4 nggih mriku adik kula Ragil Senet niku. Inggih mriku kepengin dhaup sing jeneng wong lanang, bocah lanang utawa wedok mriku nek pun wayahe pubertas. Wong mesti wis seneng lekas karo wong wedok. Nek wong wedok ya lekas seneng karo wong lanang. Iya Petruk nggih. Ah nalikanipun semono Senet mriku matur.
Mbuh ngerti saka ngendi kok dheweke niku kepengin dhaup kalian putra Ndarawati, putri saking negari Ndarawati nggih menika pun nendang lara temon. Gandeng kula sampun mireng kabar lumantar bojo kula nggih menika putra paduka pun Purantawati. Bojo kula matur, "Mas, aku ki ndek adi meneh." Lho, sapa Dik? Ngoten. Adikku iki dijenengke Endang Lara Temon iki anak angkate Rama Prabu Kresna. Bela, kula pun ngerti jenenge Endang Lara Temon, tumuli adik kula Senet niku kepengin dhaup. Bapak niku bingung. Oh, bapak niku seprana seprene anak telu niku rabi ragat dhewe. Kamangka nalika semanten bapak niku ngragati rabine Bagong mergo Bagong niku wong nganggur-nganggur tenan. Bagong niku mengkon derep mboten gelem kok. Bagong niku mengkon dudu teng ngarepan mboten gelem. Bagong niku sosiale elek. Bagong niku wong ora srawung karo tangga teparo. Direwangi adol sapi telu kalih poman setunggal. Lah niki bapak bingung meleh. Wong wis bar ngrabekke anak telu kok arep ngrabekke anak siji meneh. Apa ora cundel penggaline Kaki Semar? Monggo Semar niku derajate ming Panakawan, Semar niku ming derajate Batur. Cobane arep njaluk tulung karo Bendara sapa sing arep nulungi. Ning nuwun sewu, mbok bilih mekatena, mbok sing jeneng Jodo, siji pesti, loro Jodo, telu tibaning wahyu menika purbaning Gusti ngakarya jagat kula pasrahaken dumateng Jengandika Sinuhun Prabu Kresna. Mbok bilih sak mangke kestu maringaken dumateng ingkang putra. Inggih menika anakipun Bapak Semar nggih adik kula Bambang Senet. Ingkang putra pun Dewi utawi Endang Lara Temon menika kabayang wonten ing Karang Kadempel. Sak mangke badhe kula dhaupaken dipun dhaupaken kaliyan adik kula Bambang Senet menika Sinuhun Ndarawati. Kakyatri sang kapirang nangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Oh, jagat pangestu ora wayah para jagat Petra wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu yen to panjenengan ingsun durung bisa matur wektu dina iki. Lho, sebabe mergo anane Begawan Durna Yaba Remban Durna nawuh ning Prajanagara Ndarawati ki uga kepengin mboyong. Kepengin nglamar kelawan anakku ya kuwi Endang Lara Temon. Lah salah. Niki Begawan Durna niki. Iya, Petra. Ajeng dilamar didhawuhi kali sinten? Didhawuhake karo putra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Lah. Nuwun sewu lho sinuwun. Piye Petra? Pengene sampean ngrabekke Kang Putra. Piye aku ora krungu. Mengene sampean ngrabekke Kang Putra pun Endang Lara Temon kalan Lesmana Mandrakumara mengki sampean getun. Lho, getun sebabe apa Petra? Lesmana niku tiyang koclok. Lesmana niku tiyang kendir. Mengki sampean getun nek ngrabekke Kang Putra kali Lesmana. Apa iya Petra? Nggih niku tenan niku. Niku tenan. Apa ana critane anak ratu kok dadi tukang parkir? Apa ana critane anak ratu kok buka tutup dalan teng Pati? Nyisini-sini. Sampeyan menika kagungan putra mongko putra Nalendra Agung kok ming trima arep didhaupke kalih anak ratu. Ya bener anak ratu sugih. Bagus. Ning nggih niku. Kendir kuwi mau. Nggih. Kula aturi menggalih. Sampun ngantos sampean mengki getun tembe wingkingipun lho sinuwun. Pertapa Sumarante awal Petra kandhang bolong. Pripun penemban? Wah, banget kon mengias kelawan putu kula Semana Mandrakumara. Wah, aku sowan tekan kene iki perkara wigati iki rembuku antarane rembuke Begawan Durna karo anak Prabu Kresna. Kowe iki mung drajating Batur, kowe iki mung Panakawan. Lah kok teko nyaruwus kelawan rembuku Petra. Petra kandhang bolong. Kowe aja sak geleme dhewe. Semar ki mung wong kere, Semar ki mung elek wong elek nyolok mripat. Lah kok teko dadi ndek anak mung anake ming derajate Batur diangkat anak karo Semar. Tekan
negara Ndrawati kok arep didhauke karo Atmajane Yayi Prabu Kresna. Monggo Yayi Prabu Kresna kuwi ratu agung. Yayi Prabu Ndrawati ki ratu agung, ora saben-saben wong iso mengku garwa karo Atmajane Yayi Prabu Kresna. Mula kuwi tak jaluk kowe bali yo. Tak jaluk kowe bali yo gandeng suwanmu luwih dhisik. Aku nggonku bakal arep ngelamar karo Endang Loro Temon. Tak rabek karo anakku Lesmana Mandra Kumara kowe bali yo. Kowe bali yo ora sandadak ngarep-arep karo Endang Loro Temon. Oh, Petra kowe bali yo. Kowe bali yo ora sandadak arep ngelamar karo Endang Loro Temon. Kene iki sing arep rabi Endang Loro Temon karo putuku Lesmana Mandra Kumara. Ora kok Bambang Senet karo Endang Loro Temon. Kowe kena dikandhani apa ora, Petru? Kowe kena dikandhani apa ora? Wektu dina iki wis cetha terwaca, tanggale wis cetha. Anakku Endang Loro Temon bakal diboyong ning negara Ngastina didhaupe karo Lesmana Mandra Kumara. Sik, truk, hop. Ngapa iki, Gong? Mandhek sik, piye? Kowe musuh Begawan Durna. Oke. Lah terus kowe, aku tak ngeladeni Baladewa. Oke. Rene. Oke. Padake ngono gek adu bacot ngono. Aku tak uring-uringan karo kowe. Prabu Baladewa. Bagong kowe menungso ora tatanen kowe. Kakangmu Petruk kandhanono. Kakangmu Petruk kandhanono ben ora nyarumu wis cawe-cawe perkarane wong Ngastina karo wong Ndrawati. Sik Mas. Nang kene iki sampean jejere apa tak takon? Sampeyan nang kene iki jejere apa sinipun? Aku jejere Dayok, aku Mara Dayok. Ana ngersane Yayi Prabu Kresna wigatiku arep mboyong Endang Loro Temon. Arep dirabeke karo tak rabeke karo anakku Lesmana Mandra Kumara. Alah, mengkimpul e. Nuwun sewu. Nyata Ndara Lesmana niku putra ratu, ning nuwun sewu putra ratu goblok kentir kocel kancane kok. Ora sageleme dhewe kowe ngias karo anakku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Bagong. Kowe ngias karo putuku Lesmana Mandra Kumara ya kowe. Dirungake piyayake iki saru dinulu anak ratu toloke sageleme dhewe kaya ngono. Sik menemban. Mungsuhe sampean niku kula ora kok Bagong. Sakniki mun nadu arep kali Petruk ya kudu nampa ature Petruk, kudu nampa rembuge Petruk. Petruk arep ngejapa? Ayo. Dudu nang kene pawening neter kadigdayan. Saiki kula ngantenake sayembara kemawon. Saiki kula ngantenake sayembara mawon. Nyalawi mun mboten napa-napa. Kula nganake sayembara. Sapa sing iso nglangkahi kandhane Petruk kanrong bolong keduga bakal bisa mboyong lan Endang Loro Temon. Oh, dadi. Sapa sing iso ngalahke kelawan Begawan Dura keduga iso mboyong Endang Loro Temon. Sapa sing iso nglangkahi kandhane Utamandura Prabu Baladewa keduga iso mboyong Endang Loro Temon. Sapa sing iso nglangkahi kandhane Ndara Setyaki. Jelek kowe. Sing iso nglangkahi kandhane Bagong keduga iso mboyong Endang Loro Temon. Ayo metu njaba pita ayo. Sres temen iki papane neter kadigdayan, Mas. Wah, edan. Ayo metu njaba. Begawan Durna wis metu, Petruk wis metu. Koko Prabu Baladewa ya wis metu njaba. Kok isih begogoken ning kene urung metu ngopo, Bagong? Kula niku nek metu niku mboten kesusu. Kula mate tenan, kula resapi tenan. Oh ngono nggih. Wong nyambut gawe niku alon-alon mawon, mengke ndak terporsir tenagane. Dijaga fisike, dijaga mute. Dijaga suasana hatine. Ngono nggih. Lho banjur kakangmu kae. Kakang kula mbok ben teng jaba arep budambikan mbok sasake. Kula teng mriki niku ngaturke Petruk. Oh, ngono nggih. Jur mengko nek ora entuk gawe lehmu arep mboyong kelawan anakku piye? Aku empun wangsul. Lho, kowe arep bali nggih ning nyuwun sangone. Lho, piye to iki kok ketrucut saiki to iki? Pun pareng pun. Wah, kena ora dinahi kok ora. Iya sing ati-ati nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya, Bagong ati-ati. Pareng terus iki. Ati-ati Bagong. Pareng Patu Udawa. Ati-ati Bagong nggih. Bagong, Nun. Sing ati-ati. Alah, tak kira arep menehi.
Bagong, wonten dawuh. Dompetmu kecer. Oh nggih, siap. Wah, iki engko nek digawa mbane, rekoso iki. Mongko niki isine BPKB. Lho kok dekek dompet dompet canggih. Ana duwite ora? Nggih enten. Pira? Manut sing ajeng enehi kok kula niki. Baik. Paneng nggih sinuwun? Iya, Bagong, iya nggih. Ora entuk-entukan. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Aku ki srawung kowe iki wis mataun-taun. Ah, nggih, pripun? Aku srawung kowe wis mataun-taun nek kowe lara awakmu, kowe lara penggalihmu, aku ora ikhlas. Kemarengipun sing ati-ati nek temandang. Alah mung telek ora pun. Man, ora sanjuluki kula mulih. Ngene kok kaya ngono ora. Setyaki Wonten dawuh. marata maju aku atur pangandikan karo Siadi. Wis tak dawuh. Setyaki Wonten dawuh Koko Prabu. marata maju. Kados pundi? Janjane aku ki arep maringi karo Pak Petruk karo Bagong. Nggih. Ning rasaku kok jiguh perkewuh. Lho, sababipun Jurone sesasi iki kowe ora urung tak bayar. ulang pimpun. Kula niku nggih ngenten-teni iki. Anak kula men direwangi mboten mangan, Ya wis sing baku. Bab perkara Pancabaka ingkang padha dilakoni dening Begawan Durna Koko Prabu Baladeyapa dene Petruk lan Bagong tak masrahke lawan Siadi. kepareng batu kados pundi? Kakang Udawa wonten dawuh bubarna kang padha sebo jenenge Sunedya Kundur Kedaton nonon wis laken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Udawa. Purna katining paranggilan arsa sang nata kundur kedaton jog saking Damparjo kinapin gambaran gading kadharaken sang jaring burung banjedi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara keprabon kawesdayan saking Mandura tindanya sang Sri Narana telamun katinon saking Mandrawa gumebyar candre kadya sang Hyang Surya. Joy.